Ya, sebelum penampilan dari Idumlek Cahaya Sinaka dengan katon Sangkan Paling Bermati, kita kasih tepuk tangan yang meriah ibu-ibu. Ini kamu sadar tak dol? Tabukku. Aku ini kita gimana tebu kan? Aku susah banget aku bedit. Lagi mesti kabul. Lagunya lagi mesti kabul. Saya orang mati sih ke sini. Berdil. Iso punika awit saking pabudayaning kita Dursila Ninuwat kanthi mrihatini dening karsa ngumbara lan ngumbara minyak dumunung kamitran. Amang sulit prahara bebentuk ageng ginani hastaning mamilan bronto wasing rasa kang ginebel graita graitaning karsa dumunung cipta. Tan ana angkara tan ana rubita tan ana dursila tan ana tandang duraka jejer anyar gagrak anyar pitah anyar jagat anyar sarwa gumedhar tan ana kang samar tansah suminar gilar-gilar. Dipilih luhur angarih-arih masa wurwa karsaning jati hasti drajating titah. Daya miruta kangking ngarsaning Allah kabeh saka telinging jangkah kabeh awit gumelaring pratikah kabeh ngamutul sing ibadah.
ngaminana marang donga kang pinuji kunjuk ing ngarsaning Mahaji humangkara humangrasa hamung watrikarsa hamung wing baskara hamung wing jumantara ngadhep robul ngalamin lasing Gusti ingkang maha sih mulya ing Pancadriya balya ing Panaraga kemawan tinganti ngati-ati aja kongsi kene nunggang jung baitaku kang dening malaikat hambaruyung dipandhegani dening para nabi sinangga mring para wali kinabakan janma utami mulyaning mangsa jati kang pinilih dening Gusti kapilah saking ngalamipun awit dirinya nira mung nyawiji mula aja noleh mula kudu manteng katuta baitaku nyuwuna palilahe yang agung awit kuwi kagunganipun aja ninggal tropot sila aja gunggu kersaning pribadi aja dume wis kakang kitape najan wis apal dongane najan wis guntur sujute ning durung kaparingan ridaning Allah mula dudu rapali muning atine mula dudu wujude ning lire mula dudu jlegere ning makrifate momo sindu karo karnaning ronsih sawunging swara sawang suwung kebiaring kebiar kamyo grampiangan rinakit rinasa lapita retekaning radya jung baitagung wis tinata ambaruyung lir girimis handari wis rep-rep pati resep pindu rasing atilas tulus tulusana sing klaten anggita gitaning sukma andungkap sunaring padang jinglang ngawang-awang amung sakwiji kang kinanti wahyuning yang witi kang pinuji puji wus pupus barang kalire Kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek kepangaken nami kula Lek Tejo. Dalem kula piyaman pasar pengetan ngalor sithik tekan. Marak sowan mriki badhe silaturahmi. Nomor kalipun bilih rencang-rencang kawula muda menika saya dateng kawula supados dalu menika sowan mriki paring panglipur dening Bapak Ibu keluarga masyarakat Padukuhan Pakal Rejo. Dipun kabari Bu sae? Alhamdulillah jagungan tesih kathah napa mboten? Sami mawon ajeng genteni nggih kula nggih saged tulung kathah nggih. Kula mriki kalih ponakan kula
jenenge Mas Bindeng. Nek dhewe ora kepenak deng Bindeng. Le Bindeng. Wah, bocah iki nyanyi ya dibeli malah. Dari hatimu, sayangku, melakukanlah diriku seperti seorang ratu, ingin dimanja kamu, kamu lagi manja, ingin dimanja, ingin berduaan dengan dirimu saja, kamu lagi cantik. Ada apa? Paling kok Sing tak belum iki keponakanku Bindeng kok malah sing itu. Mas Bindeng baru kepisah. Tapi dia tetap Wah, rasa kok susah ora cetok. aduh. Cenderung jalanin. Saya pacarnya Mas Bindeng. Mas Bindengnya baru ke kampus. Saya suruh bilang tunggu dulu. Baru ke kampus. Sebentar, saya panggilkan ya. Kan gak enak kok, belum keluar kok suruh keluar. Saya telepon, halo. Aduh. Mana ya? Mas Bindeng, bebek. Kamu dipanggil Pak Tua. Mas Bindeng. Pantes lagi ya. Awan tuh, aku lagi ngapa tuh ke pengawang yang belebek di kuping. Kamu dipanggil dulu. Lek kamu. Layo ning rayo iso alon wae aku ki jenenge setengah ya. Ngetoke kuwo kaya malah pengak-pengok. Aku ki rong tutung metu. Wangi kok. Wis kerono kowe ora nyanyi kamu mau kesawan saya. Ana luwe arek ning salon kowe arek ketemu kawon ora luwe. Kepiye kowe eneng apa kowe? Eneng apa aku wis tayang guring kaya tak belungi. Iki lho, iki tak kon ngancani aku. Wong iki awake dhewe silaturahmi ning dusun Pakelrejo kei panglipur karo dulur-dulur kene. Lah nek aku meh gampang sing penting ning keterangane. Ora gorene netro, lan mangsane dadi bindeng ngene iki ora masalah ya. Kalau tahun ngarep gentenan enggak. Wah, yo jenenge iki ya wis dipercaya karo kanca-kanca. Ya wis diarang kepiye? Yo janjane sing dikersake karo kanca-kanca pemuda kene iki sing dalan Pak Mario. Pak Mario Taiwan kono ta? Pak Mario Taiwan ini. Iya. Nah terus ning piyambake kuwi ora kersa. Nah mergane supayane sing berpartisipasi kuwi sing kreativitas ku totalitas saka pemuda-pemudi Pakelrejo. Oh iya. Berarti yo tak benerke Pak Mario Taiwan mboten kersa. Lah kok bener iki kok Lah mergane mengko nek wis rampung yo matur nuwun dereke. Kok keselane kene tenan ngomong tak tegel-tegel kok catawe. wah. Saiki ngene. Kepiye? Anak Jambi. Lah kok malah takon iki terus dalange sapa to iki? Nek bagus men. Takono dhewe kok takono. Ines, Wah, kok sedas-sedas lho. ayo mau aku mau gaul karo iki karo bene sampeyan. Mas, sampeyan iki lak jenenge Abdul lho kok iso dadi doblek cahya sinampan iki ketemu pirang perkara. Kapan sing bancaki? Nggih, kula jelas iki. Ora usah ngoyo. Lah nggih sabar kula jelaske. Terus dublek menika artosipun doblek Mas Bindeng. Apa rek? Nggih.
Terus miturut kawula urip niku sejatine do golek. Golek menika do golek kepengin pinter, do golek ilmu. Kepengin entuk surga ya do golek amal kebersihan. Kepengin duit-duit ya do golek gawean. Kepengin duwe bojo ya do golek sabun. Lah kok golek sabun? Lah iki kok golek sabun mengki nggo adus dandan mangi resik ya iki golek bocor lan nek kemprong ya ora payu-payu. Oh iya. Bener Mas iki. Nah terus Cahya niku artosipun cahaya utawi pepadang. Sinampar niku artosipun nyampar utawi nyandung dados doblek cahya sinampar menika satunggaling pandonga utawa panyuwunan. Dados doblek cahya sinampar menika mugi-mugi anggenipun do golek sandang pangan rezeki, do golek ilmu, do golek kepinteran menika tansah pikantuk, tansah neraka pepadang. Nah, kuwi artine iki tangane do kapalan kok kepiye ora ndelok. Oh iya. Masuk Mas, masuk. Kowe kan yo seniman. Kudune yo iso nyanyi. Tukang kendangnya ana ora Mas? Wah, dan ada harus tak panjeli ora teko. Kowe kan seniman lek kudune yo iso nembang. Lah kok nembang opo? Ayo sing cocok karo kahanan nyandra tamu undangan. Pamane Iya sak durunge niku yo ngaturke sugeng musik to. Karo tamu undangan sing rawuh teko, Pak Polisi, Pak Lurah, tokoh-tokoh masyarakat. oh iya. Ngapelaken sugeng karo sugeng lawuh Pak Lurah, Pak Polisi, Pak RT, Pak Duko, matur nuwun lawuhipun. Lawuh. Aku ki ora iso ngomong ae. Matur nuwun lawuhipun dalem menika sampun kersa lawuh wonten ing kalih dusun Kakeljo. Matur nuwun sengkuyunganipun, pandonganipun wonten ing kegiatan-kegiatan sekarang taruna Kakeljo mriki. Ampun kesupen Pak nggih mengki sakjane matur menika wonten kota amang ngajian niku diisi Pak nggih sak ikhlasé mawon nggih. Ngajian kok jadi kota panitia jadi kota sing malah kaya ngomong prigel sing prigel apa sak ngono panitia nek sangu atur kok menawa ngono lha iki ora sing sangu ya jamak Ya. kayak kowe ora iso ora nyanyi tembang nyanyi iki cocok karo kendang ning wene ya wis ora sakjane nang pokoke sing jumbo karo kahanan umpamane ya condrone tamu nang piye ya ora Pak Polisi ana Pak Lurah sak pindhone Wah, lah mau jadi kuliah suwe ning isi S3. apa wis SD. malah kok padha wae goblok jenenge lunggah ping 3 ayo bisa nembang ra kowe Dhisik dhewe Pak Polisi. akalanmu Ora gampang yen dadi Pak Polisi. Tugas negara kuwi sing nomor 1. Anak bojo ditinggal rumah sendiri. Jiwa lan raga wis dadi abdi ning negeri. Kuwi polisi. aku nggih ya tau daftar polisi iya ini aku daftar polisi daftar terus melakukan diberikan lakukan ke bang panen DKI surat tugas ini kok seragam penduran itu kayak soalnya bingung Sapam polisi. Tugasnya dhewe yo satpam ki yo mitra dari polisi. Ning tugasnya terbatas, guneng kantore kiwa tengene. Ora kaya polisi ngono lah yo kakak kira-kira kaya polisi ngono kaya terus diterusnya wae nomor 2 Pak Lurah. Ora gampang sing dadi Pak Lurah.
kudu duwe tanggung jawab dan amanah melayani wargane sak wayah-wayah mugi Gusti Allah paring ridho lan pitedah. Kuwi Pak Lurah kuwi yo mengemban tugas ya toh harus dengan amanah dan tanggung jawab. Alhamdulillah iki Pak Lurah iki iso rawuh ning kene, iso mirsani, iso nonton ning kene. Gimono abote dadi buku nek pas repot ora salah nggo apa meneh nek lagi semua ngewu wis ditonjoki nek ora jagong ya pekewu Lainnya aku mungkin makane ngedati juga ya megah ya. Rasa. Kanan ya sego turah-turah digoge. Ane nang kejaklan iki berpisah-pisi. Kae takono dhuwur aku ora percaya. Pak Dukung terus Pak Erwin. Pak Erwin. rada ringan neng sing dadi Pak RW tugas sing bantu kuwe gotong royong kerja bakti dikompake tandang gawe bebarengan nyenengake sebagai Pak RW umur warga kudu iso ngompake wargane ya toh kepiye carane termasuk gotong royong supaya ini ben hidup rukun ayem tentrem sing paseburan sing bermasyarakat ini Pak RW terus Pak RT hati terus-terusan ngakon aku baru samuran aku mikir nah yang main jangkep kok ya ngomong Pak RT ramu lah kok nek ora ditembangke ya kok nesu ya aduh iki mono sing kari dhewe Pak RT itu iso gawe rukun tetanggane nek umpama ditonjok kaya dukuwe tak ajari kowe doe-doe lali wae nah kowe lali kepiye to le lawang nek ditonjoki kok kowe lali wis kemplok lali ngono wah daripada sampe ora nganggo mikir sing penting lak tibone padha ora dhewe saiki kowe gimana bisa apa ora Iso ayo. Iki mau ora wis jangkap kowe, iki ditaku. Mlaku ngetan jalan ipar ana sari, mlaku ngulon atekan kemara sari. Lan nek mlaku ngidul perbatasan jero sari, lan nek mlaku ngalor tekan angkringan Sorjati. Sik. Nek ngetan jalan Ipar Wonosari. Terus ngulon ke Morosari. Ngidul perbatasan Jurusari Bendakok ngalor terus angkringan Sorjati. Angkringan Sorjati ngene sapa? Ngene Mas Salamun. Lah kowe nang ngendi? Oh iya, komplek ya. Oh iya. Betul. Cerdas. Ayo cerdas. Ngene duit 50 kok nggo tolon-tolon. Sama. Masih ora bayar sapa? Terus ke? Ya mata elek. RT siji asmane Pak Rubino. RT loro asmane Pak Ngatyo. RT telu asmane Pak Sulepto. RT papat asmane Pak Untara. Lah nek RT 5 RT 5 asmane Pak Sumaryanto. RT 6 Pak Partietan Kono. RT 7 asmane Pak Maryoto. RT 8 asmane Pak Ngatijo. Sangkas. Duh. Dicangkepi. Dicangkepi aku mau. Nah kok cangkepi apa? Ya mau kan semua polisi Pak Lurah, Pak RW, ya
Pak RT kurang siji. Napa Lek? Karang Taruna. Oh iki. Iki cah, saya tak mikir aku. Mikir asiko iki, mikir asiko aku. Karang Taruna wadah para pemuda. Kututuwe jiwa semangat membara. Ketuane gagah bagus berwibawa. Ning takonono wani rabi apa ora. Ya memang galak nih. Aja usah-usah teman ngaton aku dalan kowe kan. Lah kepiye to wong kalian kene ya Pak? Ternak jalak uren. Lombok, lah iku kowe cek kurang kepiye? Wis. Kewek raine kaya bal keroan. Apa ngireng? Wis ngene, terus kowe iki apa ora nek dodol jarang ya? Wis terus nglakoni yo. Iki tak ceritani wae, tak tembangke wae. Tembang maca pat. Maca sifat. Kuwi ana 11. Nomor 1 Mas Kumambang. Mas Kumambang dadi tembang menyuke polahe samponang. Angido mijil ponang tengkutang kuyune ponang suka kang nyawang. Tanpi tak waton apa lanang ati bunga bapa piyung padang. Gumebyar cahyane lintang crita kinure jroning Mas Kumambang. Kuwi Mas Kumambang tegese meduning nyawa tumuruning nyawa ning calon Jabang Bayi. Ya ta? Dadi kuwi nalikane Jabang Bayi isine ning jero nggo gargane ibu. Mas Kumambang kuwi emas ngambang iso lanang iso wadon. Oh. Ya. Ngerti. Terus sing nomor loro mijil. Mijil kuwi metu utawa lair. Jroning patang sangkaning tumati. Ponang Jabang Bayi kersaning Gusti Mijil. Sinebut mijil metu ka lair. Mijil dalane jalu dalane estri. Mijil ngunduh pakarti, mijil ponang nangis dengan dodok bumi. Dados bayi weding ati bapa piyung, bapa ngasih bapa piyung utang ing wengi. Kuwi nalikane bocah dilairke. Kowe mbiyen dilairke ora? Dalammu ngendi? Nek jarene mbokku mbiyen, kuwi aku pas mbokku mbiyen iki ngepreke gambar. Mbokku wangin jebret aku metu. Sik. Kowe iki aja sembrono wong metu kira kowe kupil apa piye? Lah makane aku saiki bintang ngene mbokku kok jarene mbokku ngene gambar terus wangin jebret aku metu madundung ngono mbek menawa. Wah kowe iki aneh-aneh kaya ngomong metu saka ngira. Mau mijil metu uga lair. Nomor 3 kinanti. Jabang Bayi weding ati kinanti dituntun kang dadi wedi. Bapa biyung pawitan titi reksa peparingi Gusti Rina dumugi wengi tan pegat piwulang siji dupi karsa agama ageng ngaji dados priyayi ing teladan bumi. Dadi kinanti kuwi bocah cilik-cilik kuwi kudu diwuruhi diwarai kanthi akhlak kanthi ilmu kanthi agama. Peran orang tua sangat berpengaruh. Nomor 1 kuwi, nomor 2 nek sekolah yang berperan bapak dan ibu guru. Nomor 3 lingkungan. Kudu sing tenanan. Bocah saiki cah cilik nek wis nyekel HP rumangsane wis pinter wis cerdas. Padahal itu ada sisi negatifnya. Banyak konten-konten, banyak hal-hal yang tidak sepantasnya, yang tidak seharusnya mereka tahu. Yo ora masalah nek sekedar ngerti ning kudu ngerti 4 papan, kudu ngerti wayah. Ora diterus-terusane nek bocah kuwi ora
kandhane sing tenanan dijogo sing tenanan kok iso ngimpi kecanduan sing jenenge HP. Lah yo kamu kok nek jarine Mbak kuwi donya iki gotane sak genggam. Ya kuwi ning HP kuwi jarine arep golek barang-barang iki ana ya. Sing jenenge Mbak Google kuwi ora ngetik tik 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 tik. Apa wae kok eneng. Wah, apa ku mau apa wae eneng. Lah iya. Arek kowe apa wae mesti eneng iki. Sik. Waduh ya. Wah, kowe eneng ora kira. Yo sing kena iki. Ora berbakat. Wah, kowe kuwi lho le. Senate kok kaya ngono. Apa Mas ngateni jalan? Ati ndi? Wah, kowe iki kok kok ngrembug bab kaya ngono saru isin aku. Isin aku nek sing penting awake dhewe saiki iki paring panglipur atau bab kaya ngono digawe syukur ora yo njaluk. Malah padha wae kene yo ngerep-ngerep. Ayo terus deh. Mau tekan kiranti tadi bocah ki caci iki kudu diwarai ya toh. Diwarai kanthi agama, kanthi akhlak supaya ini bocah ini dadi bocah sing dalan, bocah sing bener. Makane bagi yang tar bocah terus dadi cah enom ora le. Lah iya. Tembange bar kuwi sinom. Sinom kuwi tegese bocah nom-nom. Tembang sinom pangeran katon nyangking dina wengi mbabar lelakon. Rikala bayi-bayi gigi wis keprapun najan gedhe nanging jiwa isih enom. Bitane wis ora turu nang pangkon. Benda lakune dina mangulon sak tindake dadi lakon sak tindake dadi pitakon. Yo nganti luput dadi layon. Kuwi cah nom-nom. Makane jenenge sinom. Ning nek cah nom-nom kene iki apik sae ya toh. Iki nganake kegiatan saka awal wingi ya toh. Poli lomba-lomba saking turune antusias masyarakat sangat bagus sekali. Kuwi mergane cah nom kuwi ya toh kawula muda kuwi pucuking tombak negara generasi bangsa. Ya. Kudu duwe semangat, kudu iso marayadi-adine dadi cah nom sing migunani. Nah, kuwi sing utama. Dadi cah nom sing migunani. Kaya ngene iki barang kegiatan-kegiatan yang positif kudu didukung. Ning tahun ngarep aku wegah dalam meneh. Terus nek sinom keng terus apa le? Nah, bar sinom kuwi asmara. Pepacange tembang asmara kono panjange tenarani asmara tahono wardine sifat can mojroning asmara pindho padang rembulan padang irina wong enom tan waskita rusak ing jiwa raga lan imut welingi ibu lan rama Agni ngopo nganti ngitung asmara dadi lakon kaprabon pindhara aja. Asmara dono. Asmara kuwi tresna cinta, dono kuwi geni, api dadi asmara dono kuwi api asmara. Bocah nek wis bar nom ya to, minggu gek ngrasake tresna. Ada rasa ketertarikan dengan lawan jenis. Nah, kuwi wong ketaman asmara jenenge. Kamangka nek wong wis ke taman asmara kuwi tai kucing jarene rasa coklat. Wong lah nek aku ya pegang tai kucing ya tetep kece kok. Wah, kuwi gori barat dadine kuwi seakan-akan dunia hanya milik berdua. Aku ku ya wis tau nom. Mari kan nopo beda karo wong saiki. Enom paling ben ya Dehem dia paling gede kok kan dia karo yangmu. Paling mentok ya jajan bakso ngerti ambune ki 14. Ya. Ki mau asmara dono kuwi turun gedhe wae kandhane kok.
Nah iki wengi iki awake dhewe yo dikancani karo Mas Dimas Tejo. Dimas Tejo. Heeh iki ketoke Dimas Tejo iki mau tampil jane sing ning dalan ngono. Jane lagi tuku bensin. Wah kok Tejo kok ngajak bensin. Lah yo mbok mau tampil Mas Tejo tekan kene wong. Jane lagi tuku bensin ngono kok. Takon nyanyi wis rawuh wong ya iki. Ayo Mas ditutuk aku karo tak ambekan. Kayak Mas Yuli kok nyanyi sing cocok karo tembang iki Asmara Dana iki ke Taman Asmara. Ayo diunekne Mas. Nanti Mas Yuli. Ya, ini sing saya apa keren kanggo ngombe wae. Terus pripun basane? Tangi-tangi dengkulmu kocok. Mbak Jublek. Iki aku nembang apa iki? Aku lagi tekan iki mau anu macet deh. Ngerti sing macet? Ono simpang gadok. Amin Joko. Yo kayak panglipur pi karo dulur-dulur aku dikancani. Ya. Lalu warga masyarakat Padukan Padalarjo. Apa ini? Ya sakarmu medunane apa? Oke Mas, musiknya Mas. Ke Taman Asmara. Asmara. Katur dulur-dulur kula rekan-rekan Karang Taruna Padukan Padalarjo, mugi-mugi saged dipun tombo kesel tombo saya akhiripun nyawiji wonten ing Balai Padukan Padalarjo. Semoga. Saya akhirnya yang
Malam wengi tanasa beda ati rasa rapi solali esok awan wengi tanasa beda ati. Terima kasih matur, thank you. Matur nuwun nggih Mas Yuni. Iki jan mantep. Suarane ya apik. Sound sistemnya ya apik. Ini sapa to iki kowe? Iki sound sistemnya Mas Nur Nur Iswanto, karya audio sound system. Mbok menawa Bapak Ibu masyarakat Padukuhan Pakelrejo sak kiwa tengenipun badhe kagungan hajat duwe gawe butuhake audio sound system, iso menghubungi Bapak Nur Iswanto yang beralamat di RT 02 RW 8 Padukuhan Pakelrejo. Oh, ya iki nek dipromosake ngene iki juragane kuwi murah ya, Le. Apa ning murah ya rata-rata iki ya. Kudune ya apa ya? Nek ora ya kebangetan. Takono kuwi tukange sapa kaya apa? Terus iki mau asmara ndama wis tak nembang. Terus sak tose iki mau apa ki kan? Bar Asmaradono kuwi tembange jambung. Paripasan poso kampang abuh banyu bening ora weruh. Jajoke tan turut dalane apa biung weling ora patuh. Angel ngaku kampang ampuh yen toloro wis takan abuh. Yen sare awan tangine tan krungu subuh kang tinandur ana kang diundhuh apa piung nglesor aduh. Kambuh kuwi tegese bar Asmaradono to ke Taman Asmara jatuh cinta terus berumah tangga menikah. Nah iki wong lanang karo wong wadon ketemu cocok kuwi tembane gambuh. Pamintaku nimasitase atut runtut tansah reruntungan ing sarina anwa ini katan kinggang saramput lamun ado caketing hati yen cedak tansah mulang sito asih tuhu pindo mimpi amin tuna ayo bareng limasan tepi wajib sito asih perayaan
Gontor banter kaya nanti jokan wanter. Langkung-langkung sinasaban busana kang tineretes benang kencana. Sumunar aglar-glar nanging datang hablerengi. Saya malih hanggam Krister hanggam bonototan ana kanggo jiwa. Dampyak para kadang kalian warga Wandono alur seluruh gantiltan ana pedote ingkang samya kangiyat rambayang para tindakipun kemanten kanggo Binarung suarane pratangga munyo hangrangin apa bar ketawang puspa warna kaya ganda hangambar arum kanthi ping sampirana manda kawis tinggal jangkaring temanten putri mijil saking panti busana panti ateges papan busana ageman mijil saking panti busana ateges miyos saking papan ageman nedya sumarak wonten karsanipun para tamu manjing ing salebeting sasana pahargya. Pengantin putri hangat busana kang sawerna hangat bawa busana ing garwa nata katon panting garabyan panting pancurat lamun rino pokok ing ukara yasil prenak Indah dining busana hangi buri bidis luwes solah bawane lamun cinandra ical sipating jalwa sang langkah Kapting dom permanen datang ana sabawane malang salisih bubasa dogonongan tan ebah awit samirang tan lumampah kang kapirsa amung saraning pradonga lumanantane ingkang munya ing sasana yoga senajan hamung lumantar swaraning pita swara awit sedya kala wau kena pamibawan ingkang samya binuju trama tubuh wis pinesti ana titahing Gusti ingkang aspat jaluran wanita ingkang nedya ngancet ing ngalamadya lan inggih sambut silaning akrama mulya kemlawi astane temanten putri sarwi hambalang antal mring temanten piyok kang winasta gondang asik datang sarata temanten kakung yo males hambalang mring temanten putri kang winastan gondang tutur Kawistara konang atiga tiapak padha pecah sak nalika dening temanten kakung. Punika asung pramitha bilih temanten kakung calon dados lantaraning wiji ingkang suci. Pratima bangkit tonton jarwa putra kinarya tetalining akrami. Tanggap temanten putri gita-gita hanjeng kumpring pepadhan ingkang raka sanawi sumembah sarta hamiji pepadhan ingkang garwa
Tomo adicara panggih tumuli lumadi adicara sinduran kawis para temanten kekalih sinenggepan sindur ingkang kateraken dening ingkang ibu tanggapin sasmita ing
matur nuwun. Oh. Nggih ngaturaken sumgrawo Mas Bule kalian Mas Pandul. Nggih, Pak Dalang. Oh. Aku seneng banget Pak Dalang. Piye Mas? Wis dolanan. Aja banget-banget Mas ki yo kancamu. Kaya aku pikir kosok dhewe sing nyambut gawe. Lah iki kepenake ning yo remuk. Nggih. Jadi saat dari pun ngantarkan Sugeng Dalu, bapak-bapak, ibu-ibu, warga masyarakat Pangrejo, Sugeng Dalu Pak Dalang. Tunggu dalu Bang. Cece matur Sugeng Dalu. Nggih. Pak Dalang. Good night. Good night. Begini rupa